Kon ngerti sapa sing ana mburinya? Hah? Kon ngerti? Kon ngerti ana mburine iki ana polote mesti kon kawan-kawan karo aku. Nih sing mbok ketokno. Endi sing mbok kedhok-kedhokno? Apa wis kandel kulitmu kanca? Apa wis rangkep nyawamu tok sosok Kakin Nenggala? Dadamu dangkah kok yo. Wani karo aku. Ayo, maju legane ngati aja mung siji, maju bareng. Sosok Kakin Nenggala dadamu lembreh wani karo aku. Macicil lamu kon mecicile. Kon wani lho dadak mecicil bangsa.